Ngarep mangan ki ngelapi piring ki ngelapi lambe-lambeku dhewe kok trigis lho. Ya. Ya surip toko bubur. Iwak pitik dibumbu opor. Wah. Dadi wong urip aja seneng takabur, luwih becik yuk sing andhap asor. Ngono kuwi mesti akeh sedulure. Ya. Tekan ora ndase ireng ya. Ayo. Pokoke nek ora kuwi 150 bali. Ning nek kuwi tak tambahi 100. Ming sak tekek lorek lho. Gur tekek lorek ora abot lho kok akeh ngopo to tambahi 100 lho. Ayo, tekek lorek. Ya kene sih. Ya kok sithik kok. Tekek lorek sih. Dagelan nek karo duit kok ngulik ora. Tekek lorek ndase ireng. Ya aku muni tekek gek lung, kok tau tekek lorek ora sida ngono. Sida aku ki tau ngapusi karo sampean apa? Ya ora ning iso ngagak-agak ya. Sampean kok saploke ora diundang Pak Ju. Ora diundang Pak Jumakir kok. Wis ora nyangge-nyangge ngomong ya. Ayo, aku pas muni tekek lung, dadi rampung. Iya wis. Ning nek ora lorek tak balekke wis. Ah, gah nek kowe kerep ndobos kok kowe. Ora aku sampean kok Ya ngene, engko nek tekek lorek iki dicekel wong loro. Nggih. Cek mana. Ndase ireng. Nggih. Tekel loro to? Nanane nana. Nanane nano tak culke. Oh iya. Ya. Ayo. Cekelono sabukku. Ayo aku tak kerete. Rumah saku arep nampa dit 100 kaya tarik tambang malah. Aku ngapusi terus nek karo aku. Iki nek tugel malah ra payu lho. Ya wis ben. Ora apa-apa. Aja kenceng-kenceng lho, Hin. Ora. Brodol ususku mergo dit 100 lho. Ayo. Tekek lorek ndase ireng. Wis. Ya ora Sing apa-apa. mburi iki urung, dadi ora terusane. Iya. Tekek lorek ndase ireng ya. Wah, jan angel wis ada. Tutupi nek sing tutupi ki ora sak seru-seru. Niki kula kepeksa niku masalah ya wis duwe utang kok ndak dosa. Tekek lorek ndase ireng arep wis tuwek isih iso ngarit. Ya. Nuwun sewu para pamirsa. Kula matur para pamirsa sedaya. Kangge nelar manika estu budaya Jawa. Nyuwun tulung monggo niki sami lestarekan. SMA 2 Wonosari dari dulu tetep dadi nomor 1 incerane murid sing bakal sensasi iso pinter ngejar cita-cita yang hakiki abot meneh pancen dadi guru nyambut gawe Senin nutung nganti dina Setu ngendikane kudu becik ora saru-saru guru kena digugu uga kena ditiru abot meneh kepala sekolah piyayine gedhe tur ya mesti gagah sopan santun tur ya ramah tamah semua demi maju SMA itu sekolah ayo dulur padha lagatekno iki ngono budaya Jawa mula ayo diimuk supaya lak ngrembaka supaya budaya Jawa saya kuncur sip abot meneh iki dadi Kapolsek Kapolsek iku ngono ra polisi lagi nyambut gawe ora kenal awan bengi ngoyak-ngoyak penjahat garuk wong sing padha judi iki Kapolsek abot jare sing dadi tentara
badan harus sehat kuat manggul senjata rela pisah anak dengan keluarga semua demi membela nusa dan bangsa kae dulur ana jilbab warnane kuning sing agem jilbab aku yakin ngelek marang Gusti kang saben dina papareng ati sabar ora kena muring-muring ana jilbab kok warnane coklat sing agem jilbab iku yakin mesti rajin salat piyayine meneng ora seneng berkhianat uripe mesti ayem mergo kebakne emak ana meneh bapak lak sing agem kopiah piyayine lenggah jumeneng kok katon gagal basane sopan tur ya ramah tamah rezekine lancar mergo kabeh rezeki barokah Amin. apa dadi lak Pak Lurah ngarah ke rakyat mesti lurus juga terarah karo masyarakat gede cilik mesti ramah tamah contone lurah kene lak desane kemari ayo eling dulur marang pangeran ngeling ana nyawa iki kabeh tenane mung nyawa gaduhan bodo donya iku kabeh lak ya mung titipan derajat pangkat mono iku jare lak ya mung sampiran dadine kula nyaosi dhuwit ngene iki ana tanjane lho. Oh, lah nggih. Nggih, bojo sampean pinter banget lho. Ning lulusan SMA 2 iki ora ming Kapolsek, ora ming apa jenenge? Dokter lan sak piturute. Ana sing pemborong. Lah pemborong urung tok tembangke. Pemborong cen ya urung kok ya Pak Ning kok meri. Oh, sampean ngerti Pak Joko kae piyungan kae pemborong sing luar biasa kae. Ngeten Mbak Cake. Piye? Ampun obo jenengan. Sing obo men kono. Dadi ora apa-apa rak ngeling. Biasane ning Jakarta iki sekali obo ono 50. 100. Iki sing dadi guru, monggo. Iki sing dadi pemborong. Lho kok se, lah iki lewayangan ning alun-alun Gunung Kidul e. Kok gagas ning Jakarta? Apa sampean arep dagang ning perapatan kono apa piye ning Jakarta kono? Halo. Ya rasah nesu. Ora nesu. Rasah. Ana meneh sing dadi pemborong. Yuk, ya. Kok tak lapat engko. Ayo. Telek. Aja sak. Kok nyambut gawe kok ngresula sampean. Ora ngersula aku. Ayo. Abot meneh ana sing dadi pemborong. Kadang-kadang garap dalan, kadang-kadang garap gedhong. Weh. Kudu bener ora kena bohong. Kerjane apik ora sambungan pating srembong. Wih. Kuwi pemborong. Iki nek nang Jakarta pira ngono kuwi? 200 jane. Iya ya wis engko tak sembadani wis. Ning ya sing disemayani. Ayo sing dadi apa meneh? Wis caketin. Ana sing jadi wali kota, ya. Wah, lah iki. Nek wali kota karo pemborong ki pangkate dhuwur ndi? Kuwi ora pangkat. Ora maksudnya ki sugih dhuwit sing endi ngono lho. Oh, nek mbakku aku ora ngerti lho. Sing kuwi mau 200 sing pemborong. Oh, sing pemborong 200 wali kota Wali paling. kota? Ya 220 lah apa-apa. Kamu ndak sidemen. Abot meneh sing dadi wali kota. Piyayine hidup serba sederhana. Kuwi Bisa contoh sama keluarga demi majunya ini negara. Wah, pinter tenan. Latihan. Ana sing dadi dosen, iki mau aku ya ditemoni ning mburi kono. Ya aja sak kepenake dhewe lan ndledek kene kok dadi. wonten. Pak Cak iki rak ngendika, ana sing dadi dosen, ana sing dadi wali kota. Lah coba nek sampean nek dadi dosen iso ora. Aku ya gur ngabake kok. Abot meneh sing dadi dosen berbuat apa saja harus konsekuen. Nyambut gawe ora kena kesuwen. Nek kepengin kepethuk raya kudu nganggo kangsen. Oh lah iya nyatane nggih tenan kok ya. Wong kangsene kadang-kadang ora ketemu. Wis ora.
Ora apa-apa waton tiba N kabeh. Lah sampean tak kon dadi dosen nyoh Bali 300 ayo saiki wis. Tantang ngono. Aku ngakoni kok Mbak nek daya pikirku ora kaya sampean. Ya rasa ngono. Wong sing jeneng keluyan kuwi duwe dhewe-dhewe. Kula iso ngomong ke wayang pirang-pirang tanpa tek. Lho, di luar kepala tek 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 ngoten. Sampeyan iso nembang kaya ngono kuwi ya disyukuri kuwi kanugrahan. Nggih. Niku syukur pun amben dina kula syukur-syukurke kok niku Mbak Cangi. Lah nggih. Lah kula niku krungkep disyukuri kok. Ning ya ana sing dadi camat, barang ya ana. Mbak Cak iki kur nyeritake lho. Ana ya ben. Lah kok sing dadi camat ya Meri no. Abot meneh sing dadi camat. Bekerja tidak boleh terlambat. Semua program selesai harus cepat. Semua itu untuk masyarakat. Nah gene iso mong kaya Kaya ning tak paksa iki. aja dipaksa lho engko ndak malah. Heeh, Ya malah dek metu tawake. kuping. Iya. Dipaksa karo orang ya padha wae. Ayo, Iya. teruske. Terus ke Mbak.